Mangkane anak kok sampai wani nanggone wong tua niku gak pantes. Apa maneh nanggone ibuke nyentak-nyentak ngomonge lho kok sebelah kono rungokno. Rungokno kok. Mangkane tono anak ya masakno arek iki lho. Kono ibu rungokno le sampean purun rene mboten le mau kesini ini mboten purun mboten apa-apa iso rungokno ibu sampean ngomong iku dadi anake nang kuping rungokno gak pantes ono anak ngomong nyentak-nyentak nanggone wong tua nyentak-nyentak nanggone ibuke ya Allah mangkane sampe ono lagu ibu kaulah wanita yang mulia. Dengan semangat hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79, marilah kita ikuti dengan seksama Mau'izatul Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarramah Neng Umi Laila dari Surabaya. Kepada beliau waktu sepenuhnya dipersilahkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, derek tanglet. Jenengan tenang rumiyin, kula badhe tanglet rumiyin saderenge kula mulai. Niki pancen tradisi ki wong Magetan niki mejane ancen kotongan ngene ta. Apa pancen tradisine wong kene iki mejane pancen mek ndukure mek isine tisu ngene tak nggih. Berarti wong kene nek ana penceramah ya ora disuguhi ngombe ngono kuwi. Berarti mek meja kosong ngoten nggih. Apa dhewe? Banyune saya digodhog. Cek. Cobi sedaya tenang rumiyin. Biar jenengan nggih penak, ningali kula nggih penak, kula ningali jenengan nggih penak. Ngoten nggih? Lah niki wau sing hadir tenggene mriki sampun oleh jajan apa dereng? Berarti panitiae pinter, Bu.
semerap nek jenengan duwite akeh. Amin. Dikongkon tuku dhewe padha kaya aku. Ngombene ya dikongkon tuku. Sebelah mereka tibake nggih wonten tiyang nggih. Oh masya Allah, nggih. Ketinggal kula mboten. Sapa muni cantik. Kula nderek salam sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalih ngentosi ngombene dugi utawa mbuh pancen kono ngombene mboten semerap kalih dintosi nyantai-nyantai kula cek semangatin jenengan rumiyin ngoten nggih. Polo dhewe. Niki wau jenengan berangkat kawin jam pinten? Lah jenengan jam 5 nang kene lapo? Golek nggon. Nek basa Surabaya mados nandai panggen iku ngejip. Nek mriki napa? Hah? Makoni. Oh, matoki. Berarti jenengan teko nang kene jam 5 matoki lungguh. Oh sampai ngantuk. Masya Allah. Berarti ini kula mboten usah suwi-suwi nggih. Lah jare ngantuk. Lah kula diluk napa suwi? Moga kula cek semangat rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Ngerti sik Mas, sabar. Orang ngerti wong jawaban. Jawabannya sallu alaihi pripun? Mantap. Sebelah kene sallu alaihi. Mriki sallu alaihi. Padahal niki hitungane nggih 3 kali lipat, 4 kali lipat jumlahnya saka mriki tapi suarane padha. Berarti semangatnya kan luwih semangat sing kene iki ya berarti. Oke, coba tabaleni malih. Sebelah mriki sallu alaihi. Sebelah mriki sallu alaihi. Kayak wong muring-muring. Semangat. Coba cek sedaya sing mereka tumpet nggih. Nggih, kalau jenengan tidak jelas melihat wajahku, lihatlah sebelah sana ada layar yang besar. Ketutupan. Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo kalau cek rumiyin sallu alaihi ngoten nggih. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Ayo. Kok dadak wajahnya ngene kabeh? Ya enggak. Oke, jawab nggih, selalu alih ngaten nggih. Niki grupe asmanipun napa grupe? Al-Falah niki bapak-bapak Al-Falahi Al-Falah. Al-Falahi niki bapak-bapak napa mas-mas? Beremosen kok muni mas-mas. Yo, ad-dinu lana wal haqqu lana. Wal haqqu lana. Ayo, ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allah al-Islam
Masya Allah, repot-repot Wedang jahe, wedang jahe. Yo ora indo. Gani duit gani. Ini sebelah kini cek kosong. Buatan salah meja udah. Kula lirik salam sebenah balik, kula cantumnya 3 karena di dalam salam itu saling mendoakan, saling berdoa. Kula ndongakno jenengan, jenengan ndongakne kula. Ngoten nggih Bu nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bi masyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh binispo, para bunyai, para kiai kang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa Subur Suno Sumur Songo. Oh, Sumur Songo. Berarti sumurnya wonten? Nang kene iki sumure mek songo. Kang kawula hormati Al-Mukarramah Ibu Nyai Hajah Nurun Nasri Syaifuddin selaku pembina Yayasan Tarbiyatul Ulum. Oh niki Sumur Songo. Ingkang kawula hormati Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Khairuddin Yusuf selaku pengasuh Pondok Pesantren Tarbiyatul Ulum Sumur Songo. Ingkang kawula hormati Ibu Hajah Rita Haryati selaku anggota DPRD Kabupaten Magetan. Ibu Hajah Rita hadir betul? Di sampingnya, di sampingnya. Oh, Masya Allah, ayo kayak aku. Aku gak terima. Regane metu. Hingga kaulah hormati Forkopimda Kecamatan Karas, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil. Hingga kaulah hormati segenap tokoh agama ingkang tumet hadir sak menika. Sedaya Bapak Kepala Desa hadir mboten? Hadir. Bapak Kades teng pundi? Pundi ningali ora ketok. Oh niku, Masya Allah. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa asmanipun Bapak Hah? Rubai. Rubah. Ain. Ni. Ki. Sing genata. Bapak Rubah. Ni. Ingkang kawula hormati Bapak Rubai, Bapak Kepala Desa Sumur Songo beserta perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Sedaya ingkang tumet hadir sak menika, pertama kula jak jenengan muji alhamdulillah sareng-sareng, hamdalah sareng-sareng, alhamdulillahirabbil. Lalu menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Iki sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Rogok. Oh, iki mari panen koyoke ya. Mangkane wajah suring ah. Wedake 5 kilo. Mboten napa-napa, mugi-mugi sedaya ingkang hadir tenggene mriki rezekine paringi lancar kabeh. Niki para calon orang kaya, para calon haji, calon hajah, para calon jenazah. Lapo kok kabeh muni amin. Wong nggih sedaya ki pasti mati nggih to. Jenengan mati, Pak Kades mati, Bu DPR mati, kula kari-kari. Sedaya mugi-mugi sedaya pinaringan lancar rezekine, barokah umure. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampun kenal kali kula? Kenal teng? Nggih, semerap kula. Panjane wong nek biasa ningali kula teng HP. Terus ketemu kula langsung. Biasane rodok kaget. Jenengan tangleti tiang-tiang ingkang ngawal mobile kula wau. Kula nembih mudhun ana wong nek gak loro apa telu lho, cilik tenan. Pasti di hatimu juga mengatakan seperti itu. Berarti kula niki cilik nggih? Kok ngenyek ngono? Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat walafiat. Dan terus jenengan biasa ningali ngaose kula, insyaallah jenengan semerap bahwa setiap kula mulai pengajian selalu diawali dengan bacaan sholawat. Yang dimana bacaan sholawat niki kula boten diiringi rumiyin. Mangke grup cek istirahat rumiyin, sholawat niki khusus kula boten diiringi, boten ditabui, boten ditutuki, boten di backing vokali, karena niki mangke khusus suarane jenengan sedaya gantos-gantosan kalih kula. Kula nyuwun tulung jenengan khusyuk, hikmat, waqdal mau sholawat niki. Ngoten nggih Bu nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo.
Muhammad. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat ya tambah sehat. Sing ada penyakit ilang penyakite. Sing sirai ngelu ilang ngelune. Sing pegelinu ilang pegelinune. Sing loro mata mugi-mugi ilang matane. Mugi-mugi ilang loro matane. Amin Allahumma. Sing gak ada utang mugi-mugi lunas utangi. Sing boten gak ada utang mulai pengajian gampang oleh utangan. Ya aja diamini Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti niki acaranipun adalah ulang tahunnya proklamasi ulang tahunnya kemerdekaan Republik Indonesia yang ke 79. kok ngerti? Biasanya nek ora ono tulisannya yang ke berarti ulang tahunnya Indonesia yang ke 79. Dados nek ningali warga Indonesia niki insya Allah sedaya wargane tambah saya ngoten nggih Bu nggih. Lari-larine nggih tambah pinter, arek-arek niki yo pendidikannya tambah happy, arek-arek niki yo tambah sregep. Semoga Indonesia niki dados negara ingkang barokah. Barokah napa nih barokah sedayane. Nek jenengan mengartikan barokah itu begini. Barokah itu ziyadatul khair, bertambahnya kebagusan. Tambah happy, tambah happy, tambah happy, tambah happy. Lah Indonesia niki tambah happy napa tambah elek? Happy. Berarti Indonesia niki negeri seiba. Mugi-mugi Indonesia dados negara ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sedaya ingkang hadir tenggene mriki semakin cinta dengan tanah air. Sebagaimana prinsip kita bersama, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Sehub baleni malih. Sing muni berarti berarti semangat nasliola. Mesti pelan-pelan. Berarti semangat nasionalismenya tinggi, jiwa patriotnya tinggi. Amargi napa cinta tanah air niku ternyata wajib. Hubbul waton minal iman. Karena negara ini adalah tempat ica-icaan. Apa ya Indonesianya ica-icaan? Tempat pancian. Apa bahasa Indonesianya pancian itu apa? Tempat kita berpijak. Makanya sedaya ingkang tumut monggo sareng-sareng sing semangat ngoten nggih. Sing melu tak dongakno duwite tambah akeh. Amin. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Lanjut. Indonesia Indonesia. Wes stratego aku untuni complong kabeh untune. Sakno. Nggih, mboten napa-napa pun. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, hiduplah Indonesia Raya. Nek cara bangunlah badannya niki Indonesia insya Allah sampun sae. Secara infrastruktur Indonesia niki pembangunannya tambah happy. Napa malih kemerdekaan sekarang istimewa, kemerdekaan tahun ini bulan jenengan nganyari nek bosone. Nganyari napa Bu? Nganyari ibu kota. Nek nganyari itu apa ya? Baru. Kayak nganyari klambi ngono kuwi Bu. Ngelayer ngerayen
kota, nganyari ibu kota. Berarti pembangunannya tambah apik. Sakniki jenengan nek badhe teng pundi-pundi sing biasane pirang-pirang jam perjalanane, sakniki bisa ditempuh hanya dalam waktu singkat mergo ana jalan tol. Terus saniki nek pembangunan infrastruktur insya Allah tambah saya. Bangunlah badannya wis apik. Sing sakniki perlu perhatian niku bangunlah jiwanya. Maksudnya napa bangunlah jiwanya? Pembangunan di bidang moral, pembangunan di bidang akhlak, pembangunan di bidang maksudnya napa jiwa arek-arek niki lho kudu tambah apik. Nanggone wong tuane ya tambah apik. Amargi napa lare-lare sakniki nek dibandingno wong arek zaman biyen niku beda nggih Bu nggih. Arek sakniki niku mboten kados zaman biyen. Arek zaman biyen niku misale contoh nek arek zaman biyen, "Nduk, awakmu nikah karo iko ya?" Nggih. "Nduk, awakmu nikah karo iko ya?" Nggih. "Nduk, awakmu nikah karo iko ya?" Nggih. Saiki, "Nduk, awakmu nikah karo iko ya?" Bu, aku gak seneng kok. Wis tanduk. Solikin niku arek api. Makane ono arek jenenge Solikin. Ya wes, seliyane Solikin, Paidi. Wis tanduk Rabio karo Paidi, arek iku ya api, saleh. Arek nyambut gawene ya tepak. Penggaweane nanggone musala, penggaweane nanggone masjid. Iya ta Bu? Iya, wis Rabio karo Paidi. Arek iku arek api. Ya wis ibu ae Rabio karo Paidi. Ayo nggih napa mboten? Nggih. Arek sakniki nek njaluk napa-napa kudu keturutan. Nek nyuwun napa-napa kudu sak dan sak. Nek masalah bangunlah jiwanya sakniki kathah ingkang krisis. Kathah yang kurang. Ngapunten Bu, nyuwun sewu sakniki kasus anak ngantemi wong tuae teng pundi-pundi. Gepuki wong tuane kasus tenggene pundi-pundi gara-gara sepele njaluk sepeda motor ora ditukokno. Wonten salah setunggal cerita. Dadi wonten tiyang ana wong niku tiba-tiba pas tilem, pas tidur dalu-dalu tiba-tiba niku diimpeni ambek wong wedok. Mbak Yu, aku mati penasaran Mbak Yu. Nek tiang mriki nek nimbali tanggane napa wedok? Mbak, nek Surabaya nek nimbali Mbak wedok niku ning. Nek mriki napa? Mbak Yu. Nggih sami. Nggih kados ngoten, Mbak Yu. Mbak Yu. Aku kan mau ngelak kurang ngombe Mbak Yu. Ngombe. Atilas ngombe. Gak iso bukane. Anak Surabaya. Diimpeni niki kaget. Loh, iki lak tonggoku. Kok mlebu nanggone ngipiku? Tonggoku sing lagi meninggal dunia, tonggoku sing lagi mati kalau wingi. Akhirnya nopo? Ditangletno nanggone keluargane. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, iki koyoke ana urusan sing gorong mari. Sampeyan coba goleki apa sing urusane sing gorong mari sampeyan selesekno. Soal iki mlebu nanggone ngipiku. Dari keluargane gak ono urusan apa-apa, gak ono masalah apa-apa, akhirnya mulai dadak pasti lemane diimpeni maneh Mbak Yu
wong lanang-lanang ki yo. Ketara iki modele kaya garangan kabeh. Aku mati penasaran. Akhirnya tonggone sing ngipi niki mau teko nanggone keluarga liyane. Ora teko nanggone keluarga tonggone niki mau anake mboten. Teko nanggone keluarga liyane ngomong, "Iki wis 3 dina, tonggoku iki ngipi." Teko nanggone aku ngomong nek dhek mati penasaran. Akhirnya nopo? Akhirnya sedaya keluarga kumpul rapat. Iki koyoke ana urusan sing gorong mari. Dadi kuwabeh niku kumpul mergo mari dikandhani kalih tanggane. Ya wis, saiki sak keluarga sepakat melakukan otopsi. Semerap otopsi. Otopsi niku gedang dikei tepung di semua keluarga sepakat melakukan otopsi. Akhirnya nopo diparani dokter forensik bekerja, makam dibuka, didelok mayitnya, dilakukan otopsi. Setelah itu ternyata muncul bukti-bukti, ternyata wong niki mau mati bukan sembarang mati, mati nih mergo sebab diracun sing ngeracun anake. Astagfirullah. Na'udzubillahi min Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya kula jenengan kudu hati-hati, anak kawe cilik kudu dididik, ngoten nggih Bu nggih. Nah, maksudnya napa dididik, diberikan lingkungan sing apik. Lingkungan sing apik niku teng pundi? Pondok pesantren. Nek boten saged pondok pesantren, kula kendalai kathah nek mondok anak TPQ. Boten saged TPQ, yo minimal keluargane maca Al-Qur'an. Kawula nderek tanglet, ibu-ibu sedina sewengi Al-Qur'an diwaca ping pira? 11. Astagfirullahaladzim. Afdalul dzikri fa'lam annahu. Terus sampean reken aku mayat ditahlili lho. Arek alit cili-cili niku nek saged lagune ya sing api-api, sing jenengan nek ngudang lare niku lho. Nek ngudang biasane kalih selawatan. Ta lagu sing apik lah, sing apa lah. Kadang-kadang kan tiang sak niki niku ngudange ambek lagu-lagu aduh anak itu apa padahal anake oh tapi mboten napa-napa sing penting lagu-lagu niki niku lagu-lagu sing sae contoh selawatan kadang wong sakniki nek ngundang anake kan po ami belala kupu-kupu siang makan nasi kalau malam ngarek cilik diuruki ngeres lho mboten ngeres neng kan niku ancen bayi arek cilik kan penggaweane minum susu nggih Bu tapi sedaya ngerti bayi niku nek awan ora mangan sego lah iku lagune lho siang makan nasi kalau malam Minum susu. ngapunten Bu sing siang makan nasi kalau malam minum susu itu dudu anake Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya di sholawatan sing api-api. Aku anak Indonesia sehat dan kuat. Duh, jenenge mboten seberapa lagu niku? Karena mama memberi makanan bergizi. Sapa muni batu baterai ABC. Ono maneh, aku anak sehat tubuhku karena ibuku rajin dan cermat. Selasa aku bayi selalu diberi makanan bergizi dan Imunisasi. berat badanku Ditimbang selalu. oh itu anak antite. Nek berat badan ditimbang selalu niku ya anak antite ditimbang berat badane tambah suwe tambah lemu oh iki dagingnya apik dagingnya abot ditimbang
iki koyoke arek mburi kene. Mriko. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah terus ngaose nyanyine sing pripun nggih sing sae. Saniki kan kathah selawatan. Sholatullah salam. Misal jenengan kepengin, lho kula kepengin nyanyi Pok Ami-ami, iki diganti Pok Ami-ami belalang kupu-kupu, sok ben dadi kiai sekarang mondok dulu. Pok Ami-ami belalang kupu-kupu, sok ben dadi bunyai sekarang ngaji dulu. Kok ora ono sing tepuk tangan? Aja nang kene nek pengajian iku audiene mek ngowo ae ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir tenggene mriki diparingi anak ingkang solih-solihah. Ben napa? Ben negara niki tambah maju, Indonesia nggih tambah maju. Lari-larine pinter dalam hal apa? Dalam hal ilmu, pengetahuan dan teknologi kalian iman dan takwanya. Do you understand? Yes. Oh, nek muniten berarti ora melu pengajianku. Nek sing biasanya melu pengajianku mesti jawabannya ngerti. Jawabannya yes. Do you understand? Yes. Paham gak paham pokoknya muni? Yes. Mengko mulai ditakoni tanggane, Mbak mau pengajian oleh apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini adalah pemimpin di masa depan. Lari nem-nem sakniki adalah generasi-generasi selanjutnya. Makane nek Indonesia niki nggih sae, mangke insyaallah wargane nggih sedaya dadi wong sing seneng kabeh. Sesuai kali ingkang wonten lagu tenggene lir-ilir, itu kan akhirnya begini. Do sura oh sura hore, sura hore, berharap akhirnya niku sura hore niku berarti seneng. Wong nek seneng kan mesti ngaten duduk mau ngawe-awe. Nek sura hore keplok tangan niki berarti ono dua tangan saling. Nek awe-awe berarti tangane mek siji mek siji. Oh, satu. Jenengan milih siji apa satu? Satu sama. Oh, satu. Wong kene gak iso basa Jawa. Padha aku ya gak iso basa Jawa, alergi aku ambek basa Jawa. Yo. Nek sing awe-awe berarti tangane mek siji, berarti bertepuk sebelah tangan. Berarti ora saling. Jenengan kepengin keprok napa awe-awe? Keprok mergo napa? Seneng sura hore. Biasanya nek jenengan nyanyi lir-ilir niku pripun lagune? Lir-ilir lir tandure sumire tak ijo royo tak senggo kemanten tak senggo kemanten anyar. Ayo monggo iring ngono. Lir ilir tandure wis sumilir tak ijo royo tak senggo kemanten anyar tak senggo kemanten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu penekno kanggo baso dodo tiro kanggo baso dodo tiro. Salawatan salatullah salamullah. Oh, sekedap sampeyan ora munggah pas salawatan munggah. Ayo dewe ae iki. Ayo tak beleri malih monggo sareng-sareng. Lir ilir tandure wis sumilir tak ijo royo ten anyar tak senggo kemanten anyar. Bocah angon penekno blimbing
masuk dodotiro, kanggo masuk dodotiro. Monggo sholatullah salam ala toha rasulillah, sholatullah salamullah yasin habibillah, ala yasin habibillah, tawassaltu bibismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Cahangan peneno blimbing kuwi, lunyu-lunyu peneno kanggo masak dodot-dotiran. Cahangan peneno blimbing kuwi, lunyu-lunyu peneno kanggo masak dodot-dotiran. Lunyu-lunyu peneno kanggo masuk dodotira. Ler iler tandure wis suwiler. Ler iler tandure wis suwiler. Tak ijo royo rasa mantan anyar. Tak ijo royo tak sanggup mantan anyar. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya ini tak enak-enak no. Kono mek. Mbok yo jenengan ikut ngoten lho, ikut berkontribusi. Kayak coba sedaya saiki tangan. Penekno kanggo masuk dodotira. Lunyu-lunyu penekno kanggo masuk dodotira. Ler iler tandure wis suwiler. Ler iler tandure wis suwiler. Tak ijo royo tak sanggup mantan anyar. Tak ijo royo tak sanggup mantan anyar. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya ini tak enak-enak no. Kono mek. Mbok yo jenengan ikut ngoten lho, ikut berkontribusi. Kayak coba sedaya saiki tangane diangkat. Sing angkat tangane tak sedungakno iso budal kaji. Iki dereng budal kaji sedaya. Nggih, tak dungakno nang budal kabeh. Monggo dotira kumiter pada ing pinggir tono mono lumatono kanggo seto monggo sore. Dotira kumiter pada ing pinggir tono mono lumatono kanggo seto monggo sore. Mumpung padang remulane, mumpung jembar kalangane, yo surah ngono kan penak ya. Masih ada utang gak ketoro. Jadi kan kira-kira duwe utang. Mungkin dilunas kabeh. Bu, kenapa sih nek pas waya sholawatan kula ngengken jenengan angkat tangan? Angkat tangan tanpa, maksudnya tanpa over. Over itu contohnya kayak mbak ngene.
Gila. Angkat tangan biasa mawon, tapi orang usah over, orang usah terlalu kayak. Aman dia Pak nggih. Aman. Niki sinten ta Pak? Sinten ta? Aman betul. Aman. Oh nggih. Nggih oke. Berarti nek angkat tangan nggih angkat tangan sewajarnya mawon. Kenapa? Jenengan kira-kira nek pas sholawatan angkat tangan iku aliran saka ngendi? Jenengan sholawatan sambil mengangkat tangan, jenengan delok positifnya, delok apike. Napa niku berarti menunjukkan kalau kita sholawatannya sambil semangat. Itu yang pertama. Sholawatan sambil mengangkat tangan dalam rangka tujuannya pamer gelang. Yo emang gelangnya wis akeh tuku apik-apik kok dadak ora dipamerne. Pamer nih. Nggih. Ben sing iri tambah panas, sing dengki tambah panas. Dudukna. Yen mboten napa-napa, maksudnya napa? Biar jenengan semangat mawon, biar tidak pasif ben melu sholawatane. Ngoten nggih Bu nggih? Mugi-mugi kang hadir tengene mriki sedaya putra-putrine sholih-sholihah kabeh. Amin Allahumma. Karena ngapunten sangat Bu, anak sholih-sholihah tidak akan jadi sholih-sholihah, tidak akan jadi baik kalau tidak orang tuanya yang mendukung. Iya. Bu, wong tua niku tugasnya mendukung. Anak bakal niru nopo sing wong tuane lakoni. Wong tuane misale salah kok gelem ngaku, anaknya akan belajar. Kadang ngono wong tua sing salah ora gelem ngaku. Wonten apa mboten tenggene mriki? Kata. Nggih, wong iya teko nang kene. Nggih. Gawe kode murna. Ireng. Wonge rokan apa gamisan? Gamise polos apa ono batike? Nang ngisor panggung apa nang ndukur panggung? Kuwi sapa? Wong kadang wong tua ora gelem salah dieling nambah anak ibu, makan kok nggak baca doa. Yo sik burung gelegeken. Berarti kan nggak gelem salah. Aturan kan, Bu, makan kok gak baca doa. Oh iya lali. Lupa, lali. Ayo maca donga bareng-bareng. Kan ngoten nggih to? Nggih. Anak akan meniru karena buah jatuh tidak akan jauh dari pohonnya. Oh, nek wong tua kok loman, semerap loman. Nek tenggene Magetan basane loman napa? Awehan. Blobo. Ono wong tua kok blobo, pasti anaknya yo katut melu blobo. Lah wong kene nek medit napa medit? Pelit. Lah wong kene pelit napa blobo? Blobo. Blobo nggih. Nggih paling ono sing pelit lah. Ono siji loro wonge gawe kodhong. Enake. Aku lah. Tapi kalau percaya nek tiang mereka sedoyo bloboh kabeh. Monggo dibuktikan setelah ini akan ada kota infak berjalan. Lola apa wajahnya langsung berubah ngono Bu. Setelah ini akan ada kota infak berjalan, monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Silahkan siapkan sedekah terbaikmu. Ojo 2.000. Awas saat aku nemu duit 2.000. Pundi, kota infaknya mana? Seikhlasnya. Kota infaknya pundi? Biasanya nek tenggene mriki ndamel sorban napa kota infak? Napa ndamel kerdus? Kerdus, monggo pundi kerduse? Oi. Yo siapno kene tak deloki awas sak ono sing 2.000.
Oh ya saiklase. Saiklase ya saiklase tapi ya sakake sak pantese. Soale nopo lho jenengan lo kulino ngisi kotake pakai duit cilik. Cek iki kotake mesti siji tok iki Mas. Nggih, setunggal tok. Oh nika kale ya sampean deloki sing gelange akeh ngisi mok 2000 jaluk maneh duwite. Ini tak delokane. Awas sak ono sing 2000. Mas rene dhisik, rene. Tak jaluk mlebu DPR. Lho tepuk tangan no. Isine akeh, kok tepuk tangannya tambah akeh, isine tambah akeh. Enggak, Masya Allah. Aduh, tasnya ya ayu kayak ngomong iki pasti. 100.000. Masya Allah. Monggo. Masya Allah. Tak dudukno mari kita dudukno. Merah. Monggo ditungakne sarang-sarang mugi-mugi Bu DPR tambah lancar rezekine. Tambah semangat ibadahe. Tambah sayang kalian jenengan sedaya. Iki kodho ngabang. Jaluk nang meneng kok. Awas ngisi 2000. Ya, awas atau kasih 2000, nasi 50.000. Alhamdulillah. Kowe mah kasih kok ora go duit yo. Tidak rugi ki brose meling-meling ngisine 50.000. Alhamdulillah wis ngisi kabeh niki nggih. Dereng, iki kodong abang wis ngisi, sing gorong ngisi kodong. Sapa kodong ireng? Wong lungguh apa ngadeg? Lembar 5. Mboten napa-napa Bu, sedekah itu memang harus ditunjukkan. Apa maneh nek akeh, dudukno. Ben apa ben ditiru. Lah jenengan lho sedekah ana kotak infak duit cilik. Kulino ngono ku marai. Nenek. Ngono ku Bu DPR kok ngekeki contoh. Ih, cukup apa kurang? Ih, cukup apa kurang? Wes aja muni kurang maneh. Monggo Mas. Iki koyoke kodong ijo iki lho duwite akeh. Napa Pak Camat? Bu Camat sing ndi? Oh rene tak jalukno. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jangan harap kau bisa lepas dariku. Alhamdulillah. Bu, ki nular energinya Bu DPR nular nanggone pinggir-pinggire. Abang kabeh, seja masih sebelah kiri. Mboten napa-napa, wis pantes pokoke gak 2000 ae yo. Pak Lurah. Di Lurah. Rene Lurah. Alhamdulillah. Ya Allah, biru loro, tepuk tangan. Ini maksudnya jenengan piye iki? Pak Care. Rene. Ayo Pak Care. Oh, ini garwane nggih. Oh, alhamdulillah iki energine nular. Nggih to? Tak dungakno sing ngisi akeh rezekine tambah akeh.
ning kono ae. Isi. Awas sak 2000. Awas Mas dideloki sing gelange akeh. Mbak sebelah mriko sing pegang kotak infak dideloki sing gelange gede. Dijaluki duwite aja 2000. Ya Allah Bu, sakno Bu banser iku Bu. Wacara-wacara kaplek duit iku. Sallu ala Nabi Muhammad. Banser ngeten iki sugih-sugih. Niki ngeten iki duwite numpuk nang akhirat. Dadi nek kepengin ro duwite yo mati bisa. Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak amal sambil jalan sambil kula iringi sholawatan nggih. Biar jenengan fokus ngisi kotak amale, mangke terus fokus malih tenggene kula biar tidak ada yang wira-wiri ngoten nggih. Mangga sluku Romo Menyang Solo leh oleh payung muka jentet loloba wong mati ora obah yen obah yen urip sergap ibadah tak golek duit yo sergap ibadah yo golek duit mangga sluku bata ela elo sirama menyang Solo leh oleh payung muta sluku bata ela elo sirama leh oleh payung muta jentet loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip surga ibadah salawatan Allahumma wa sallim sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah sholli wa salim ala kula dungakne minimal iso umroh amin cukup ana luberono keluarga sehat kabeh amin beras akeh duit akeh kanggo sangu lunga kaji amin. Nyuwun tolong amine rada semangat.
Mugi kula ndang rabi. Muga sing jomblo ndang rabi. Sing tuwa ndang cepet. Ngono ku. Wis dikandani ket mau muga kaji, aduh gak muga kaji. Sing tuwa ndang cepet mati. Munggah kaji. Salatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah ya salatan daimatan fi dawami mulkillahi salatan daimatan fi dawami mulkillahi. Oh ya enak sing nabi kan. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, nek lari-lari niki tambah pinter. Ayo tadi yang ngenangan. Nek arek-arek iki tambah pinter, ilmu pengetahuan dan teknologinya tambah pinter, iman takwane yo tambah pinter. Berarti kan sikap akhlak nanggone ibu kan yo tambah apik, nggih to? Nggih. Berarti nanggone wong tuane iki yo tambah apik. Jenengan sebagai ibu, ngapunten Bu, dadi ibu niku gak gampang. Dapat titel ibu niku sorone luar biasa. Dari mulai melahirkan sampai dari mulai mengandung sampai melahirkan. Soro napa mboten? Nek basa mriki soro napa? Rekoso napa mboten? Rekoso muni penak-penak. Soro abot mengandung ngapunten nggih. Bojone ayah kula niku sekawan yugane. Bojone ayah kula niku sekawan yugane. Bojone siji. Yogane sekawan. Papat ya apa sih paham tak gak? Bojone ayah kula niku papat yugane. Nggih. Jadi bojone ayah kula pinten? Siji, anake hahaha. Bojone ayah kula sekawan yugane anake. Kula anak pertama. Muter-muter ae. Sopo muni muter-muter ae? Mrene. Mrene, kula sangoni. Nek jenengan wani menampakkan wajah tampanmu, akan diriku sangoni. Monggo mriki. Maju. Alah. Gak Oh, wani. lajeng. Kula anak pertama, adik kula 3. Lanang kabeh. Ayane ayu teman. Adik ayu. Adikku iku lanang. Berarti ayu dhewe. Ayu dhewe. Kula anak pertama. Dados anak papat niki kula anak pertama, adik kula 3. Lanang kabeh. Ayu ya papat. Ibuku siji. Ibu kula ya apa sih? Bojone ayah kula siji, anake papat, kula anak pertama, adik kula 3 lanang kabeh. Ya. Pas waktu ketika ibu saya melahirkan anak pertama, kula mboten dugi. Pas waktu ibu kula melahirkan anak kedua, kula mboten dugi. Anak ketiga, kula mboten dugi. Sampai anak terakhir, anak keempat, adik kula sing paling cilik, sing paling ngeragil, kula dugi. Saya hadir. Ya Allah. Masya Allah. Astaghfirullah. Afdalu dzikri fa'lam annahu kula melu nunggoni. Kula melu ngancani ibu kula lahiran ya Allah. Nek jenengan semerap ibu kula niku ayu. Pas wayahe nglairno, wow,
kados ngoten sorong nggih Bu nggih. Rekoso abot dikongkon ngeden. Ayo Bu ngeden lagi Bu. Ya Allah jenengan semerap dokter bidan sekolah dhuwur Bu. Gajine yo gede, wayahe koyo ngono gak ado koyo tukang parkir. Terus kurang titik. Oh. Ibu kula ngeden-ngeden. Oh, nama enak. Terus. Ngapunten. Tapi terus sih bukan sembarang terus kaya awak dhewe. Nek awak dhewe ya terus. Nek dokter kan ngerti ilmu nih, bidan ngerti ilmu nih. Ya Allah, kula ndelok gete kececeran tenggene pundi-pundi ya Allah. Kaya ngene ta wong nglairno iku. Mangkane anak kok sampai wani nanggone wong tuwa niku gak pantes. Apa maneh nanggone ibuke nyentak ngomonge lho kula sebelah kono rungokno. Ngok kok. Mangkane tono anak yang saknone arek iki lho. Dikono ibu rumah le. Sampeyan purun rene mboten le. Mau kesini nek mboten purun mboten apa-apa iso rungokno ibu sampeyan ngomong iku. Dadi anake nang kuping rungokno. Gak pantes ono anak ngomong nyentak nanggone wong tua, nyentak nanggone ibu. Ya Allah, mangkane sampai ono lagu ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Bu, 3 tingkat lebih tinggi daripada ayah. Ibu telu, bapak siji. Ibu piro? Bapak siji. Bapak siji, ibu maksudnya ku derajate 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui ayah, balen. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding. Kau mengandung, melahirkan, menyusui dan merawat, mengasuh serta membesarkan putra putrimu ibu. Soro ngelairno niku soro dari mulai kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi, sampai masih sampai 4 itu soro rusak mesin ya nek dengerin wonten enggak wong enggak apa apa iya nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Pokoknya gak pantes anak wani nanggone wong tua, gak pantes. Makanya wonten sahabat biyen niku sowan tenggene Kanjeng Nabi kados ngeten. Kanjeng Nabi, mata taqumus saah ya Rasulullah. Kapan hari akhir itu ya Rasulullah? Kapan hari kiamat itu wahai Nabi Muhammad? Kanjeng Nabi jawab, sing ngerti hari kiamat niku namung Gusti Allah. Aku gak ngerti kapan hari kiamat iku, podo ae, podo koyok sampean. Wa ma asyratuha. Lalu apa tanda-tanda hari kiamat niku ya Nabi? Apa tanda-tanda hari kiamat ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab, oh, nah iki aku ngerti. Tanda-tanda hari kiamat salah sijine akeh anak dadi juragan, wong tuwa dadi baru. Wong tuwa dadi pembantu.
anak ngomong nanggone wong tuae nyentak nyuwun apa-apa kudu keturutan koyo bos. Makanya jenengan nek donga ngeten Bu, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Tumut dungane Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya Allah, areke lho Bu sing dibisiki karo ibuke rungokno sampai pegel ngadeg mulet-mulet. Tumut dungane Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, berilah kami keturunan anak-anak yang soleh. Kula mboten pegel-pegel maringi jenengan amalan saking guru kula. Kula nate niki nggih maringi nggih. Nggih, sampun dilakoni dereng. Dereng. Niki napa? Niki napa? Banyu putih. Tuyo petak. Boten gak tau mbek. Tuyo petak niki saking kiyaine kula. Asline kiyaine kula maringene tenggene tiyang sepahe kula. Cuman mudhun tenggene kula. Bakdo salat subuh di Fatihai, masing-masing anak dapat jatah Fatihah 7 kali. Jadi misalnya jenengan bakdo sholat subuh anak-anaknya di Fatihai ping 7, nek anaknya loro ping 14. Jadi masing-masing anak dapat jatah 7 kali Fatihah. Anaknya siji Fatihah ping 7, anaknya loro Fatihah ping 14, anaknya telu Fatihah ping 21, anaknya selikur Fatihah ping yes, hitung dhewe. Jadi di Fatihai bar subuh utawa saderenge subuh nek bibike kula, nengi kula yang di Jambi niku ayahnya anak-anaknya itu Fatihai gendungane saderenge subuh. Teniku jenengan di Fatihai manten-manten banyune diparingaken tenggene larene. Damel sangu sekolah le ngombe. Tapi aja ngomong nek mari didungani. Nah, iki nak diombe nak mari didungani ibu. Tambah resiko ngombe. Nggih diparingne anake pun mari didungani iki nak diombe nak ya nak. Nek sampun semerat kados ngeten dipraktekne nggih yu. Napa? Insyaallah. Dipraktekne nggih yu, insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tapi kula nggih seneng kok lare-lare sakniki wis api-api. Wis akeh sing seneng pengajian, wis akeh sing seneng sholawatan. Cuman perlu diarahkan. Ngoten nggih? Nggih. Ben napa? Lapa kok perlu diarahkan? Ben isu awan bengi sing dicekel dudu HP. Sakniki lho lare-lare isu HP, awan HP, sore HP. Dadi sampai ono arek niku sing nangis tantrum gara-gara ora dicekeli HP. Wonten tenggene mriki, Bu. Lah kadang arek-arek ngeten iki lho Bu gawe iren-irenan. Ma, koncoku wis duwe HP kabeh, mosok aku ora duwe. Ma, koncoku lho HP-nan kabeh, mosok aku ora HP-nan. Gawe iren-irenan. Makane jenengan padoske lingkungan sing sae. Ngoten nggih Bu nggih? Anak-anake jaken selawatan. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Bu jenengan yo apa nggih? Hafal. Masya Allah ibu-ibu ayo hafal. Biasanya sing hafal kan arek cilik-cilik. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel, Sunan Giri, Muhammad Ainul Yakin. Masya Allah, berarti pancen wong kene lingkungannya apik. Tepuk tangan. Bener-bener. Lanjut. Sunan Bonang Maulana Makdum. Ainul Yakin. Sunan Muria Umar.
Mboten napa-napa. Lho, lah nek gak apal ngono iku ya apa nek gak apa-apa. Mboten napa-napa. Sing penting semangat, nggih to? Nggih. Nggih, dicak selawatan Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Melu. Kuwi masih ora apal, melu ae. Sing penting melu. Monggo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel. Lagi sing sebelah kene ana sing apal apa ora? Ana sing apal? Iki sampean lapo kok menek-menek mekok ngono ku? Iya ana sing apal apa ora? Oh nggih pon mboten usah. Soale bumbulane wong sing nang kene mong. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel dan Rahmat, Sunan Giri Muhammad Aidul Yakin, Sunan Bonang, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga. Wis tak kandhani. Masih ora apal melu Sunan ora apa-apa pahalane padha tumut mawon. Lah kula nek dilokne kanca-kanca kula haha gak apal jawab gak apa-apa pahalane padha. Wis ora apa-apa ayo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Aidul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Sunan Kudus Syakar Sodik, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salawat ya Rasulullah salamun alaih. Nasyaki wa taraji Al-Fatihah Rabbal alamin ya uhailal jum'al karami wal karami ya Rasulullah salamun alaih. Nasyaki wa taraji Al-Fatihah Rabbal alamin ya uhailal jum'al karami wal karami. Sunan Gresik Gonyangan Mutagange, Sunan Ampel Falsafah Mohimonge, Sunan Giri Tembang Tolamane, Sunan Bonang Musisi Gamelane, Sunan Derajat Kepali Pitune, Sunan Kalijaga Layangane, Sunan Muria Ngemut tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha ora koyo ngono. Gak koyo ngono sautane. Piye iki? Wis apa lanjut? Ngapunten nggih, kula nek pengajian nandi-nandi iku mesti jawabane ayo padha. Iku jawabane ngene. Eling salawase ngoten. Gak mau ora koyo ngono. Ngono ngene. Lah koyo ora duwe daya iki lho. Baleni. Biasanya tiang mriki purun ndamel lampu-lampu napa mboten? Kula tergantung daerahe, nek purun monggo, nek mboten purun monggo. Sing ngangkat flash, sing ngangkat lampu tak dungakno duwite akeh. Oh, ra duwe HP, nek ra duwe HP angkat tangane mawon, ngoten nggih? Nggih, berarti niki desa nggih Bu nggih? Oh, berarti wong desa kabeh. Ya Allah, pantesan kok burek-burek kae niku. Monggo sedaya sing ngangkat flash
Sing mboten gadah HP ngangkat tangane mawon. Ngoten nggih? Mugi-mugi sing ngangkat flash ngangkat tangan kula dongakne iso budal nang gone Mekah Madinah. Putra-putrine solih-solihah, ya ada akhlakul karimah. Mangke jawabane eling sak lawase. Ngoten nggih Bu nggih? Monggo. Sunan Gresik kondangan Pisankah tepuk tangan? Itu berarti cintaku tidak bertepuk sebelah tangan. Nah, gitu. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Belum ini dereng nih. Oh lanjut terus ini. Jenengan saya kuat. Masya Allah, aku lo gak kuat. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Mungkin sakit kepanggih malih di lain kesempatan. Kaulah yang aku ibun awas, jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sak durunge ditutup doa tak dongakno nek ngising sikile metu.